Bismillah, awali pagi dengan langit mendung peteng mari udan ngene. Kira-kira ana sing nembel tak gayong kok ya. Buka tempel ban 60 jam. Lul. Oke. Apa wis? Andi paku ngene palu ngene mau. Oh, ya Allah, ya Allah. Ngene-ngene iki golekno ucup rek. Bismillah ya Allah, ben paringi rezeki sing lancar, sukses, amin. Bismillah. Nah, tempel ban 60 jam. Bismillah buka. Ya Allah, ya Allah. Dulu, kok tambah terus ya? Waduh. Ya Allah, ben paringi ndang terang ya Allah, kula badhe nyambut gawe niki ya Allah, ya Allah. Aduh. Kana sing wong iku pas ya. Tak ngenano kumpul siae bae ana sing rusak. Enggak, bae ana sing bocor wake enggak tempeli. Buka tempel ban. Kanca dhewe 25.000. Wis elelekan liyane 50.000. Ngene iki demi ucup e. Demi ucup menawa wis kak kate nih. Gawe tempel ban ini iki swara ya. Sisa aku mbak sih. Cuk gede jur. Mana. Kena kumboy kena. Kan are wong iki iso bocor ngono bane. Sitok-sitok nek wis gak plaris. Sopo yo? Ngene iki lek mari udan kok ngene yo. Teles kabeh. Terus udan iki wong. Tapi gak banjir gini udan tok. Ngene lha apa sih? Dewean iki. Rono ndelok wedhus ae wis. Kayak nemu wong. Lho. Lapo? Genuk iku cocok kono iku. Longgo-longgo pisan rokokan enak ngono rek. Oh, gak ngejak aku. Wis. Kong, kon buka tempel jam akon. Kong. Lah kon telek ya apa lho? Ana tulisane ngono mlengse ya apa mau angin putih bliung ya apa. Ora kon kan panelelean nara. Masih ban bocor ngene tak tempel gini. Aku colek plaris rara. Ket mau tenger-tenger karo goblok e. Aku golek pengen usaha sing iso sukses ngono lho apa sih aku yang mari Joko kali yo mari bapale dadi penghunine juru kuncine kali yo tau gawe iki sing kurang tak lakoni tempel ban bego ono ban gak bocor tapi lah kon tak pikir dodol jam mau ono tulisan jame tiba ban ya ono ban tapi yo lapus enggak bocor diapakno atine bane ya iki mau tulis keliru tempel jam 60 ban ya wis gore ora ban masih gak bocor kene wis tak kan nak bocorno engko tak tempelno maneh tak bocorno paling wis enggak selawe ngene wis kanca dhewe yo seneng ngono rene sacet wat-wat aku cek oleh plaris iki lho nyekel kumpet mari telon tak kumpet dhewe lah apa iku mlembung aku. Yo, mlembung tak kencai si maneh. Oh, tengku dah, Mbak. Oh, kaitane ngene kempes. Senang kon rene ya joko suwen kon. Arek tak kencot ngono gak seneng aku. Wis senang kon rene. Tak kencasane bombong kok paku gede lho aku. Ya sik, Kong, tak jokokno nak kono. Nang omah. Hitung-hitung aku yo ngancani kon iki kon tekak sakno dhewe anak omah. Enake omah. Tak ngene. Sik yo. Yo aja suwe ra, waduh kon mbok suwe-suweno lah. Gak nembel aku iki. Ana wong pas e masih ngrosokan men kan sing nembel ban e. Bocah bakong kumpul ngono gak ono pelas e. Yo cepetan nang kon rene, aku cekak nganggur iki wis. Kaya ono piro-piro ngono konco dhewe murah, tenang ae ra. Wis cepetan. Bakong iki yo apa ya? Ban juga pelapo. Bocor enggak, gembos enggak, ngisi atos.
Ayo, po ya. Oh, ini gak nemen-nemen. Kawin ini. Loh, suwan yung tayo niyaring ko. Nah, yo Hello. narat kok nopan. Iki apane? Iyo. Si, otor merema tak botorno e. Yo. Promise ngene lho, botorno iki. Ya apa ya? Direk merek. Suwe ya? Merema, yo si tenang ae. Mari ya? Promise merema. Wis mari ya? Si. Suwe ini. Si, merema si. Gorong wayahe iki, sian. Kapan wayai? Lho si, gorong nak tempel. Si, iki rada angel mbultosno ora. Iko, kong mau lah, ngomong-ngomong dewi mau kong. Kapan? Mau. Ya wis anjen yo mana ra? Ya apa mbultosno iki ra? Sembeltos ngene. Terus no gawe apa lu kon cari duit pak? Si. Ya iki ra. Kaiser ra. Kong kon iki sebelah di sih kong. No, ora kono. Tenang. Si. Loh, gorong. Gorong ra. Kon di sebelah di sih. Sik turun, tenang ae. Sik iki tak beltosno, toko pendile sik. Yo wis to ngene iki wis. Sik ora sik yo saper yo. Ambil tos ngene. Iki pan apa iki pan trek ae iki. Hah? Duh, Apa? turune. Pan trek ae iki. Pan bison. Bison. Iyo. Iya wangel ra. Aduh kasih sebeltos nang ngene. Beltos no gawe apa tau apa ngono sing iso beltos. Sik sabar. Sabar lah ya ora tamput. Us. Wis ya? Boleh ki bawan re. Tuh. Ono ben kong. Ya mari udan isuk mau. Oh iya sih. Enggak ada langsung turu wae nek omai lapo niku. Macam-macam ya turu. Nah, wis mulai gembos ira, tenang ira. Wis aman sampe aku. Tak tembelno piro sih? Ndaukmu piro? 30 ah, oke. Yo wis kempes ra. Dek tak tembelno sih. Loh. Ra, kon turun lah kon. Kon turun nak. Lu. Tau buru brengsek iki. Tangyo, si tak tembel si. Mari ya. Si turun kope kon niku. Aku nanti. Tak tembel si. Yo. Siapa kok aku lagi? Hah? Siapa kok aku lagi? Aku lu gaib. Aku mau kelas aku nak malu. Ya kon Nanti mau ngimpi aku mau. Si iki tak ngono si, tak seseti si. Pas aku teleport. Ya, si mau ono pintune Apa kok kekuatan? Aku ono titik. Aku lo kurang download. Iya. Kurang download kekuatan. Ngonku nak share itu san. Tenang ae. Tok kopo. Iki kurang titik ingkas. Bakung ini. Yo. Pan kak bocor kok ditembel. Tak mau balik ni bocor di kong. Temenan. Gak bohong aku. Kon ku remeng aja ra. Ono wis hitung-hitung ngewang konco ning kancamu iki wis susah mbok yo dewangi ngono lho. Sak mene bocore. Tenang ae, bar iki mari kok. Sik, kurang sak street engkas. Lho, sik tak siseti sian. Oh, wis mari. Turun mari. Sik niseti lho, pendile iki lah. Lah iku pendile. Wis mari ra. Mari ya. Wis ewang ono umpah yo. Waduh. Kumpon. Aku yang melok soro. Kumpon tak kocane. Aku udah ngocek ya. Lho kon kumpon niku ciptaan aku sing ngonceki. Kayak iku lho wong-wong umpul lak gawe iku sih aku tak kene wis kumpon. Kok blok Ya apa? Aku wis ket mau iki kon ditinggal turu kancane gak di gak ngomong kan. Ayo cepetan. Goblok lu. Ya Enggak apa? mudun. Lho. Iki lho, tok enggak mudun. Woi cepetan. Lho, oh celas. Yo, masih kau iki aku wis paham lu. Cek. Nyoba mau. Enggak mudun. Yo. Apa Woi iki? cepetan. Iki tok. Iki tok. Ayo. Ini arek wis di kompresor. Lho, Pegel. sakmono pegel ra kebacitan. Aku iki alhamdulillah wis di kompresor iku manual. Wis. Mari ya. Gorong sih ngono. Oh ya. Lho mana? Di kompresor manual.
Kayak ono sing sik utul. Oh niki opo gak becus ngene. Ngene kan tambal jam, tambal ban. No jam iku mau tambal jam 60 ban. Oh, pukong suwene. Kung ba mo rusak paling. Kung na lo dati no kompresor. Kayak cepet. Yo. Ora ono ditatekno ya apa atene lho coplok maneh lho. Kayak sebul kene. Loh, ya apa mau rara? Mana balen. Iki wis dekompresor manual aku cepetan, ayo. Manual dok market mau aku lapo lo. Oh. Ya cepetan Oh, dah. niki aja deh. Kon niku dadan apa? Aku tekno. Bayar. Kon. Cepetan. Ayo. Terus. Kok gak mlaku? Terus. Loh, tak emang dulu cepetan nang Pekel kong. nang mari nang wis nang mbok kae ngintir ngono. Cepetan Masuk wis. burung. Burung. Suwe. Bisa. Terus. Kurang. Terus. Wes kong. Kurang ato yun. Ya ops lu. Bisa. Kurang sik. Mana titingkas. Tingkas mari ki. Ayo titingkas. Kok mek terus kok niku. Yo, gempa bumi. Kong. Ya lek kon sing iku mencolot. Wis. Sebar ya. Wis. Wis iki lho. Bisa. Wis iki mau bocor 30. Lho. Ya apa maneh? Kok untung Kan ewangi aku gendeng kon. ah. Untung ewangi koncone jrek. 30 apa? 30.000. Ya gak duwe gak 30.000. Duwe sih. Bocore sing 30. Akeh kong. Ora piro duwe? Piro? 300 ae coret. Ya Allah kong, kade duit kong iki yo Gak ngono. ada duit kon tak tol kene. Itu udah bayar aku. Katene akan bayar kon ku ya opo sih? Piro? 300. Lek bocor 10 100. Wis tak guys 10.000 bocor 30 lho ping piro wis. Tak 300. Kakean gong. Lah ya kon jaren yo wis kong bocorno wis. Ya tak bocorno sakarepku sak jauhku. 30 wis. Bocor no tapi kon sing bocor iki anjane. Apa bocor? Utekmu iku bocor. Tak wis ditanam. Ya abis niku. Kak obres ngono ya sing ya apa iki cepetan. Bayar iki aku. Ya ketika bayar kan ya obs ngono rara. Niku anjane. Yo sik tak joko duit aku. Iki Ya. tinggal apa kok? Ya ditinggal sih rek jaminan. Walah. Mosok ya kon jaminan banmu wis nyebut duit. Tak keliru ah. Apa? Yo keliru. Lah yo. Yo wis tak joko duit sak aku. Ya wis cepetan tandani kene aja suwe. Yo. Cepetan. Suwene sih rek lurah iki more. Oh, apa biji bakong aku. Tak rugi dah aku 300. 30 ya 3.000. 300.000. Awas kon yo. Bijui aku. Ini rek kamu. Yang kurang dino iki. Loro. Akan itu kurang ditransfer. Bingung aja lapo. Luwe. Mereka tunggu keceng. Bismillah ini duwe nggak aku ngelisik. Itu mangan. Apa hari ini gue? Gak jelas ngono. Si tak paranan sih. Coba dulu. Ngene lah ya persis wis ya. Buat banyu tak bawa. Dan engko kari ono rusuhan itu engko kari njupuk itu. Tapi gak saiki, buat banyu dhisik nek iki.
Ini enak, nek bersih lah enak. Marai sehat uripe wong ngono. Duh, apa bejo nang kono iku? Cukup anyar ae. Nyo, lapo nang kono iku? Dikon. Iki lho, mari pedaan ciluk. Oh, mari bedaan. Kenapa ngene iki? Jegur renang. Terus bersihin ngene iki kok. Ya ngono pinter. Kampunge ku diresiki. Nek lingkungannya bersih, wong-wonge sehat. Ya makane. ngerti. Nah iya makane. Makane gara-gara kon wingi baru soni makanya aku loro. Loro apa Bang? Kemarin. Ya apa? Kodok. Oh, kaono kot kok kot. Iki mau aku kate renang kok aungin. Oh. Enak rek. Kodolmu iki kot. Oh iya sih. Kowe renang. Berarti nanti orang iya. renang iku kudu bayar yo. Ya iya. Ngono gratis ka oleh. Kon nek pengin gratis mencolot. Mencolot apa? Yo iku apa? Oh, menek. Menek. Oh iya. Kon gelem aku. Ngapa? Pedaan. Pedaan Iya. nang ndi? Ya sembarang. Bisa yo. Ayo. Iki tapi wis bersih pisan. Iya gak apa-apa sih. Iya kan. Saiki ya. Meni. Oh, Saiki sih. Dalan ndi? Sembarang rono lho. Rono. Buan bos ini gue. Oh iya lah apa ya? Lah apa Aku ya? yang kok mending rezeki mana Yo. banyak. Menir jangan terus. Sepedaan temen aku. Loh ya, real naman. Iya. Rono ya. Yo. Sejeng. Oh, Ora sengkari. apa? Biasa, aku kan mari mangan. Mari tuku pentol. Kapan? Oh, angkol mainan terus kok. Loh, kok harum mang tak gorongnya butal. Enggak ada butal. Mangan sih yo biasa. Ngene iki. Ini kalau arep pacaran ae, Cok. Ngene iki pertengahan jalan ngene iki kudu mangan sih. Ya, selamat aku Istirahat. mau wis mangan sadurunge berseni apa mau? Got-gotan ya. Sip. Kate renang. Situ. Bisa? Enak pentole. Iya. Tak Ayo, Hudi. Budi. Tak Bambang. Oh, enggak paham, Bang. Enak iki. Enak berarti pentol ya. Enggak, aja ya aku Yo, dulu. aku warak aku. Aku baru mangan mau. Lanjut ta. Yo lanjut jikan tadi apa? Cek. Jalan cek iku, mangan titik tok ae wis warak pentol iku. Ayo. Ya lah. Pas. Sawan. Ceket lho, pedih aku. Wis mau mari nembel pane lurah kati bayar. Aku tak iku ae melakukan hal sing tidak baik. Wis, ya Allah. Bismillah kula curang ya Allah. Cek oleh duwe ya Allah, ngeten iki ya Allah. Medine aku ana lurah nak mburi kono kepekan kulan. Iki bakune. Loh. Ayo. Kalau ini keceng ambek bejorere. Tak melayu aku, tidak keruan kok. Waduh. Waduh. Wah, iki mau nok kon keceng rere. Napus nang kono iku. Aku mulai tak terusno yo. Keruan lah disidak wong mau digrebek nggo nang omahku. Enak ucup LDKS. Awak dhewe bubuk. Tak antenan kene bae lurah bayar rek. Apa wis arep paling ru kolongan keceng iku. Aduh. Ya Allah, ya Allah kor ngene ya. Duwe usaha sambil panambah koyo entut ngene. Kak payu. Kan sing nambel mesti tak betos mana tak nambel mana cik nambah mana duwe. Bekelau nambel terus bosok.
Ngomong yo. Bagong yo. Ini. Makane. Sing paling ya. Koyo Apa tapi lagu nu ya? Apa iku? Hah? Coba parani ya. Sapa? Iku Iku sih wong. Bagong. Iya lah. Barang ya? Oh, tambah wong beda. Padha makane. Padha gedene ya. Iya. Rada mlingse didik. Makane tak Parani ya. Uwit. Parani ya. Iya parani sih. Coba kita nek numpak gawat sampai ngene aku. Loh. Lah pecah. Gempos sabanmu iku. Kok meletet titik ngono. Kene gondrene aku ana kumpul lho. Karo ta. Cak bakong wis bukai lho. Emel ban. Gorene gorene cepetan. Lah apa kok ngukit mah aku pedaannya biasa kok. Ya iya, padahal ngono ya. Lho iya, Ceng. Kembos. Temenan ah. Iya. Lu, Ceng. Ceng ngono rek. Waduh. Apa iki? Ya apa? Iki nembel sih. Nak Bagong. Iya tak mau nembel. Nah, nebel. Oh, delal cek nek kembos yo kumpon lek bocor yo. Boh, kok ya tepat lele tak bakong mari. Mari nembel ban situk lho bane lurah goro rene mong. Kok ya pas nak ngarep moto lho. Boh, gorene wis. Piro-piro no aman ambek aku, tenang ae wis. Cepetan gorene mudun. Tidak naik. Coba yo kok bae cek-ceken apa sing anu. Ya wis le jangan ngale cepetan le lho. Kuat le. Dewa kita. Ayo, saji loro telu. Kene. Aduh, ben. Goblok kabeh. Gak kuat le. Oh iya. Iya. Soalnya Rene lho. buru. Ya, kok rene lho kene. Lho kene le, pinggirku le delon dhewe iki apa Lah bane kok iki. penak kene ku. Ya yo. Nembel pedamu ini sih. Kayak mau lu kan melayu. Gak imang lho, melayu mang lho penasaran aku. Melayu merene. Mrene. Lo kan ngene. Loh, Iya. kowe tetep aku. Kak le, iku mau ngisi cak bakong iku. Lah padha dong isi ku, nek kene lak kene. Ah iya. Aku mau ya nang kene ku sumu. Loh, su. Delon lagi lamu makan nang rono. Nanti Iku mau nang kono mau. Lah buka rono. Nang kono ku lapet. Tutup. Nembel. Dicek. Nang mall Dicek. aku. Yo, Temen ah. yo. Wis tembel aku le wis tembel liyane boleh wis le. Lu wis salah pe engko nek baku-baku we. Iya. Iya. Sepen delek. Iki lah nek bocore Iki ta Bagong. Loh, tidak. iku ana bakune lho. Lho. Aku tekan ndi mau? Lah ya karo sih kok ngone pean iku mang. Longgo ngone pas pen kate mlayu iku mang longgo. Iya ta. Longgo bandek. Ijo mau lho. Iya. Melayu enggak ijo. Kakak ana mau iku toples. Wong aku mang lho. Terakhir nak kuno mang, ceng ya. Pas mangan pentel mang lho. Terus asu bocor lho. Pas mandek nak kuno. Lah ngono mau bocor. Lah ya kok iso ana paku ya. Yo karo. Masa kon ngarani aku tadi nih. Yo ka. Yo karo sih jenenge. Sing ngero kan Gusti Allah. Masa aku sih gak terbaru anak kono mau. Waduh, iki lek keruan koyo apa ya? Ya apa? Wis aja Bang, suwene. Wis mari wis tak cabut lho. Piro? Ndek. Mau kena paku le ya. Piro? Siji kan Pak kowe. Masa paku situ. Iya piro? Iki kok jamu turi lho. Lho. Diglatakno kene ta. Ya gak apa-apa wis, jarene buakan iku. Kancane aku. Ya. Iki Piro? totale iku 500 ae. Lho. Ono pakune, nek liyane kon piro kon 1 juta. Gak apa-apa wis, tak transfer all ya. Aduh, gak percaya transfer aku. Lho tak buktiin sih. Iku aku. Tak lebih 1 juta. Yo, kene cepetan. Kayak nulungi kon. Piro nomormu? Tak kene gua. 08 08
80 80 10 10 0 0 0 0 0. 0. Wis. Wis ya. Iku. Jalan yo, 1 juta. Oke. Jalan. Rek. Bukti yo. Yo, bukti. Oke. Siap, Sip, yo. siap. Ya wis. Ya wis nang kawan mulai wis. Ya, ayo ceng. Kau ni napa? Nagi ni tambah dikumpul kan napa? Yo, dikumpul weteng gede koyo aku. Iya, kau kumpul bakong ah. Kelem ah. Kayak uwit lah. Iya, wit. Eh, Engkan. Iku mau lungguh iku maneh ngut. Cus, ya apa. Dul. Wis suwe wis. Suwun sing akeh wis lemah teles pangeran sing bales. Ya apa sing lak suwo gesawi yo ngene lho rek gamal balik masuk keturun. Iki bos maning rek. Oh, boleh nempel mau. Wis. Mus. Bismillah ya Allah. Muga laris dekake apa pelanggane ngono lho. Bismillah ya Allah. Lu tiba mana rek waduh. Ke anak ya kok ngene gak tau ngewang ibuke. Bismillah. Kalau ngono ngene. Bismillah ya Allah, muga laris ono pelanggan. Harga murah iki san. Iki sing itu sih rek. Yo kamar mandi. Kalau uang ini. Ya Allah. payah bar bakong. Apa wis masih sakmono hitung-hitung ngewangi kanca dhewe. Tapi bae sakno, lho bakong tambah sakno. Tangku kok mulus yo. Wih, Buksil. Kenapa nak kono Buksil iku? Karena Buksil sik ae wis ya. Lah apa pen Buksil? Iki lho, baca. Olel. Lole taman iki anak sapa buka rene? Anak imen. Oh, anak dan aku iku iki lho, toilet murah. Dodolan toilet. Dodolan yo. Pek sampean kepengin jeding bet ngising-ngising yo. Iya, weteng kumulus ya. Ya kapok keracunan lah wis ah. Aku nyele. Nyele. Iya. Lu bayar nang ndi ku bayar. Ade yo. 3.000 ya. Hah? Weteng kumulus iki. Iya, 3.000. Mulus tok tapi lek menjero tok. Ya iya pokoke ngejeding ya. Ana jeding sik. Bayar ne. Ana sik. Hah? Nak jeding sik. Yo. Kok ae bayar yo Mas Betu yo. Iya sih nang ndi yo ngono. Opo? Lho ae. Iya. Sik yo. Yo. Aduh. Terus mbak, kayak ganti nih. Oh, sih, nanti kertas gue. Aduh, saya pim salah pim. Loh, asik. Tendre. Kayak ganti ya. Si. Tuh. Tendre. Mau siap-siap iki hari ini ya meriwat. Apa iki rek? Gara-gara Pak Lurah. Salah katrok. Anjir, waktu nang kene. Wis. Selalu mana? Duh, enak Buksil loko. Lega ya? Iya. Iya mau tali. 3.000 ya. Lho, 3.000. Buka isi jam Lu ngono. kan 3.000 sih mau tak delok. Iro, kan mau lapai ngising. Yo, HP. Tapi yo, tapi 7.000. Sampai Apa maneh? Ambek pen ngoyo sih mau ya. iyo. Yo. Ngoyo yo. Itu ambek 12. 12. Hari ngono jongkok kan? Iya, jongkok. 12. Aku mau ngaduk kok. Kok. Jongkok 2.000. Aku malu ngaduk. Lu gak ono alasan wis pasti. Walah. 5.000 ambek 7. Piro? 12 tambah 2. 2.000. Loh, 2.000. 14 ya. Alah. 14 ambek ngentut pasti. Yang jadi pasti ngentut terus. Aku mesti dok kene mau. Kakak bae ngentut. Piro mau 14 sampai 4.000. 18. Banyuwe larang. 14 yo. Aku lu mau gawe mlebu dhewe kok. Kakak. Pakai banyu. Lu tapi ya apa? Kodong. Kodong. Oh, enggak dibuke. Enggak dibuke kopros. 10.000. Aduh. 28. Nomplok katok sih pasti.
Enggak, Kok. langsung mlebu kene kok. Dulu kakak alat dina ini. Piro? 2000. Oh, Iya, 20. 20.000, 48.000. 48.000. ATM masuk kamar kecil itu 1000. Lah apa aku malah gak mlebu. 49.000. Wis, cangkepmu 50 ngono. Ketelu aku ngene iki wae. Lho, Cacing kok ngene iki wae. kebiyen jaman kebiyen sing ngene iki. Yo, padha urung jasa ngresiki iku. Wah, Aku lu pengen lu ngising mek 3.000. Betul iku mau. Loh, Saiki jasa ketelu iki aku. panuwe. Wah, semua itu dunia itu harus serba bayar, Bro. Uang yang dicari. Lah aku lek duit diporoti aku golek mana lah. Iya, urusanmu aku kerjaan. Wis cukup tahu aku pusing ya beban. Ya wis tahu kan buktinya. Pisan ae kok ngene nak Pisan. operan iki. Pindo gak apa-apa, Ah, telu wis. gak apa-apa, papat gak apa-apa. Suwun, ku lima arep gak kenau. apa-apa. Semua tak apa. Oh, balik aku. Lho nanti. Balik. Ya ngomong kok ya ngomong ya. Urus. Kaya arek-arek ya. Mana-mana aku kok nak gini manis. Aku nak bagong aku. Apa nang bagong? Aku bayar pan 300. Lho, Iki kapan 50. bagong iku? Nah Ban kono. apa? Pan Bandaan. Bandung. bandara. Bandara. Salah pokoknya aku bayar pan. Ban apa? Bandaan. 350 na iki. Bandaan ya samono. Panjaan apa? Lha jare bandaan mo. Saul sikon aku Bu Sri ngali aku. Yo pisan ae ya. Yo, Pindo gak apa-apa. Lumayan rek. Modal mek iki mau lho. Yo nanti yo. Bim salah bim. Belum. Modal ngene diganti iso gawe mangan, iso gawe sembarang kalir. Masyaallah, iso kember sekolah keceng pisan rek aku ngene iki ya. Bandino buka ngene. Oke. Ngawur ae. Ya ono pelanggan mana rek? Ngawur ae. Pajang mana? Gak iso. Apa? Kami nanti ki. Kat mau lurut telepon. Nanti ada arek. Nanti kojong. Adikmu nanti lo. Iku. Apa? Ngo? Enggak gunung gak itu. Kendalannya gak gunung ay. Are emang gak izin metune. Apa ini digowo. Oh. Kayak mbok nanti. Kawe magrib ngene gak tek-tek arek. Engko baling. Cek numpak bis ngene. Mbok. Nanti kancamu. Gak ada konco kok. Ijine ku apung Bu. Gak ada konco. Apung ku lho. Terus gak gembul. Temen lu gak kembul yo. Iya gembul. Awas yang ini gak awe cek ketok nak kembuluan. Nanti lho iku. Tahu? Apung. Ada konco arek. Ayo kanca musikku. Ilor. Nanti. Ya bang lanjut teman ya kan duit bos aku ya. Aku nang. Si. Kono. Apa sih ini? Terbung. Oh. Ada pandingan lagi. Dah. Dibelikan papa mama. Oh, mah. Habis dari Mekah. Ih gitu ke Mekah. Lah iya. Nak ampel ono Shopee ono lah Loh. nak Mekah dodo. Oh. Made in mecah. Loh. Apa teko Asia teko. Nah ini tuh kau sing ngene iki blok-blok. Aku kau. Ada teko Asia aku. Oh. Iki gak teko Asia. Gak teko Asia. Iki tok Asia telu. Hargai berapa hargai? Harga iki Ini 1000 oleh telu. malah ini daripada itu. Loh, larang iki. Oh. Larangan iki, apian iki ana suarae lho. Larang-larangan. Iki opo iki? Oh, suara beto-beto. Iki kebeto sono ruangan lho. Ngono. Bisa diterusno maneh ta? Oh, Bas, Pakai welek ngene. kayak ngono ku ya apa? Foto ndi? Lho. Ah, jan. Kete ngono ku anyane. Ngono ku. Pete anyar. Lah yo. Lho, ya apa lho? Ngono re. Man petaku. Api iki. Api iki. Ada arek iki wis rek. Api. Iki ori. Balik. Lah bisa gopae. Kate iku. Bela. Bareng. Lah sih. Lah apa kon bareng? Tol. Kamu mau kene. Aku kene. Iya. Wis nanti. Bon. Iya. Jadi. Lu lah mandek. Nah kon mudun ndi lho, Bri? Nanti lo. Nduk. Lu kan mana aneh. Iki aku tak balik, Iki gak ada cerita. Yes aku tak nak kono tak golek cerita ayo cepetan nak teleponan.
Iki kan ada nutup ya. Cek rokok keluar dah, cek. Yo sik Gong, tak jogokno. Yo punya sik yo. Terus yo opo iki, Ceng? Bayar pak. Jangan lupa Like, comment, share, and Dan jangan lupa nyalakan tombol loncengnya. Terima kasih.